Ayo. Donga sinden ki mandi yo jarene. Sapa sing ngomong? Donga sinden jarene mandi. Donga sinden ki nek bahasane apik wong bahasamu ting pleketot ngono kok. Kan tulus dari hati, lubuk hati yang paling dalam. Wah apik tenan. Ya ki sing maringi hiburan Pak Joko. Oke, Pak Joko. Sik pundi to? Nah goleki dhewe kok. Pak Joko. Jokondo-kondo. Pak Joko kula wonten mriki, ajeng nyanyi kalih kula mboten. Alah 20.000 mawon. 20.000. Iya, kok leme ngecer banget 20.000. Iya. Pak Joko kok nyawer kok 20.000 Pak Joko. Iya, piyayi pemborong kuwi. Iya. Pemborong napa? Ya werna-werna kok apa-apa. Aku arep di semen apa piye? Ya, Acul di semen kapian akune.